sanese lagu niki nggih. Nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih. Napa? Kunjara lega. Kunjara lega ora masalah. Ora masalah. Heeh, monggo setunggal lagu. Sak kersane panjenengan neng Rara. Caping gunung. Oh nggih, pamungkas luar biasa. Slendro Pak De. Jane iki pundutane Bos Sudar. Oh, Bos Sudar. Kudune Mbak Ratri ini ora apa-apa iki. Karo ajar kendel Caping gunung. Apa gunung? Oh, nyarutang meko lah. Gugup temen nyarutang beko. Sangat-sangat bukan salah nak gue. Iya biasa ini rokok be mau mek kelalen. Iya. Kelal wis samurung ya ngak urung ya kenang eneh nyong iku kowe arep telu. Iya. Pindah maning ganti kelambi nyong iki cakete. Iya. Umane telu. Monggo dipun bawani mboten? Mboten. Mboten, langsung kemawon. Langgam terus bar kuwi nginget wektu. Reggae. Kalau aku jam 4 kudu langsung budal. Nggih, bubar. Jam 6 lah ngono wonten penak boleh. Caping gunung sareng Dek Rara. anu napa pun rampung lagu niki labaske Kembang Rawe sisan dawe. Mumpung teng larase. Ya. Layon pokoke niki. Ora labasna denok. Labas anu rika ndak anu ana denok kok dijogeti gareng modele. Yangel banget. Tapi ngleduk. Sia labasna serius gawe salin iki wis ya. Labasan nyong, labasan nyong. Monggo. Sakar bisa.
Dek Rara.